Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullah wa nafa'ana bi barakatihi fid dharain amin ya rabbal alamin. Alaika bi husnil khuluq wa tulis sumti fawalladhi nafsi biyadihi ma tajammalal khalaiqu bimisliha. Alaika ing atase sira bi husnil khuluqi kelawan bagusi akhlak. Watu risumti lan gak usah kakean ngomong. Bawalladzi utawi demi zat. Wah, bawalladzi demi zat nafsi utawi awak ingsun biadi ku ana ing ngarsane Allah. Mata jam malah ora ana keindahan, ora bakal ketok indah sapa al-khala iku pira-pira makhluk bimisliha lawan sepadane husnil khuluq wa tulisum. Jadi dawuh Kanjeng Nabi awake dhewe iki kon mempertahankan akhlak sing apik. Sing nomor 1 kon mempertahankan akhlak sing apik, kon dadi wong sing ora usah kakean omong. Ora usah kakean ngecopros. Mergo perkara loro iki perkara sing iso ndadekno menungso iku ketok indah. Dadi wong iku nek akhlake apik, wonge meneng, dawuh Kanjeng Nabi, itu adalah perhiasan yang paling mahal. Jadi perhiasane menungso iku husnul khuluq wa turisum. Kakean ngomong, mesti akeh klirune. Wong kok kakean ngomong, mesti akeh klirune. Alaikum bil ibkar fa innahunna a'dzabu afwaha. Alaikum tetep ing atase sira kabeh bil ibkari kelawan rabi prawan. Fa innahunna a'dzabu afwaha. Kena apa kok awake dhewe iki kon rabi prawan? Mergo sak temene prawan iku a'dzabu luweh manis afwaha apane mulute. Cangkeme. Didhawuhi Kanjeng Nabi, awake dhewe nak rabi ku kon rabi prawan. Aja rabi rondo nak iso kan ngono. Rabi prawan. Dene kok ora wis golek prawan kok ora oleh rondo, ora oleh prawan, oleh rondo ya wis kan ngono. Sing penting usaha golek prawan. Itu Kanjeng Nabi. Jadi rabi kon golek gadis sing prawan. Wong wedok sing isih prawan, sing isih bener-bener gadis, urung tau didemek wong. Mergo wong wedok sing prawan iku fa innahunna a'dzabu afwah. Mulutnya manis. Mulutnya akan kelihatan manis. Akan terasa manis, mergo ora urung rondo. Dia gak mungkin banding-bandingno uje lugu. Ya beda nek wis rondo, mesti awake dhewe dibanding-bandingno. Apa meneh nang duwite ra patek akeh, Bang. Nah. Di masaku rapi sampean ora koyo kae sebule. Japek kae tak kira apik sampean. Tapi nek wong prawan apa bandingno apa wong ndek urung tau rapi. Dadi nek kita manis terasa manis kan itu. Jadi wong wedok prawan itu mulutnya terasa manis. Ya Kanjeng Nabi. Wa angtaku arhamaha. Rahime bersih sehingga kemungkinan besar mempunyai anak yang banyak. Masih memungkinkan duwe anak akeh. Iku wong prawan. Dene rondo, rondo nek rondo wis tuwek pisan.
Anak piye wis tuwa. Cek perawan nek cek kentir-kentir iso kemungkinan di anak akeh. Dene kok wis rabi perawan kok jera di anak. Ya wis yang penting kan awake dhewe oleh sing pertama mang merasakan manisnya bibir perawan kan. Fa innahu na'adzabu afwah. Sing nomor 3 wa askhanu akbalan. Terasa luwih anget apane akbalan vergine. Dheweke ngono wae. Anget barang ya jejele. Berarti nek rondo ora anget. Berarti nek rondo ora anget berarti kan ngono. Jadi wong wedok perawan iku dhewe Kanjeng Nabi askhanu akbalan. Vergine luwih anget daripada rondo. Iki dhewe Kanjeng Nabi aja bantah wong sing ngomong ora aku. Dan aku ya percaya-percaya wae. Wa ardo bil yasiri minal amal. Wong wedok perawan iku mesti dikeki rezeki saithik. Mesti nampa wong dhek lugu kok. Lah nek beda karo rondo. Ngono. Wong wis tau ngrasakno omah-omah. Dene umpama karo bojo dhisik dikeki 100.000 nang karo sampean pokoke 50.000 gak yo giwar. Ternyata loro neh. Loro neh ternyata. Iku keistimewaane ya rawahu Abu Nuaim. Ani bin Umar. Iki keistimewaane kenapa kok awake dhewe karo Kanjeng Nabi diperintahno rabi perawan? Wis rabi kabeh, sing urung rabi ora budal. Sing ora rabi ora budal. Dadi perintah Kanjeng Nabi nak urung rabi dikon rabi perawan. Mergo perawan itu mempunyai 4 keistimewaan. Ya. Mempunyai 4 keistimewaan. Siji a'dzabu afwaha. Mulutnya terasa manis karena tidak mungkin kita dibanding-bandingkan. Sing nomor 2 wa ang taku arhaman. Ya. Rahime jeh bersih. Nah isih resik kemungkinan besar isih iso duwe anak akeh. Isih iso duwe anak akeh. Dene kok wis rabi perawan isih ra ndek anak ya bejane ujian. Ujiane wong omah-omah ya. Sing nomor 3 wa askhanu akbalan. Farjinya lebih hangat daripada farjine wong rondo. Wa ardo bil yasiri minal amal dikei rezeki saithik ya wis seneng wong perawan cek lugu. Iku keistimewaane perawan, Bang. Istimewaane perawan. Ya perawan itu kono.